Monggo, itu Mas. Yuk, tarik. Ayo, yo, yo, tangannya di atas semua. Ayo. Halo, oke. Matur nuwun. Iya. Heeh. Boleh rapal ngambah gegono sih. Tapi semangat. Nduk niki aja legase. Mboten, Mas. Nggih. Niki ana sing ngresake Lestari, Nduk. Nggih, nggih. Oh. Lestari. Oh, Lestari napa mangkat? Ayo ndak niki kalih Nanda nggih, saleh Nanda ket mau dereng nyambut damel nggih. Nggih Mas ya. Duet. Arep apa? Ya, Ora maksudnya Nanda kon ngendangi. Oh, nyambut duet. Oh, Nanda. Iya. Nek ado-ado nonton wayang. Yo, saiki tak coba nganggo gamelan sik Lestari. Monggo. Engko buka saka kenong nggih. To tung to
Bung, ngoten tok wae. Rasa angel-angel. Kaya serpek tung dung ning Ora kuwi kok ya. Yo diaturke Lestari, monggo aja coba. Ya. Mengki sik anu. Monggo yuk. Tarik sor. Kibote melu ora apa-apa, Mas. Sang Dewi katan lam-lami hamba bar mamangi semi harum kambange melati dasar mulani dadari wong bagas setya rumaksa nolong sasat abyare kartika katya pasita indra hanjang kapi rasa tresna kare sejati manggiya lestari angideng tembang suci kang semi santren sepi sahyambo amadangi saratri katya kambange ati nangan kolalana kambang midari tanpa wangenan konek kos marang kabagyan banget manis Oh. Kon dhuwur, Nduk. Sang Dewi katan lam-lami gambar lam-lami semi harum kambange melati dasar bulane dadari
Matur nuwun.